Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Haji Muhammad Irfan Utsman wa zawjatihi wa sulihi wa furuhim wa hadrati ruhi abi wa ummi wa sulihi wa furuhim wa hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-qubur min hadhihi المجلسة وجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ ومشايخنا ونخص خصوصا من استمعنا هنا بسببه ولأجله شاء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو في علوه كائن يا من هو في علمه محيط يا من هو في عزه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في فعله حميد يا من هو في ذاته قائم يا من هو في مجده منير يا من هو في عطائه كثير اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به في علومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halaman 22. Sama halaman berapa ya? Halaman 13. Halaman 13 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu ma fa kullu ma siwahu. Nggih, bener nggih? Fa kullu ma nggih, bener nggih? Fa kullu ma siwahu, fa kullu ma mongko utahe saben-saben barang. Siwahu kang sakliyane Allah min jinin bayane saking jin. Wa insin lan menungso wa syaitonin lan setan wa malakin lan malaikat wa samain lan langit wa ardin lan bumi. Sing dimaksud samain langit iku ya langit 1 sampai 7 iku artinya menyeluruh ke seluruh jagat raya. Ardin bukan hanya bumi di sini saja tapi semua planet. Sampeyan biyen sik tau belajar niku planet wonten 7 ta 9 biyen niku. Sakniki niku planet kepireng niku 14 planet. Jadi Pluto iku sik ana maneh, mari Pluto sik ana maneh. Ditemukan oleh orang Indonesia, tapi menemukannya bukan di teleskop yang ada di Indonesia, di Jepang. Jadi dia sudah menjadi orang agama ulama, jadi saintis di Jepang. Wahayawanin lan kewan. Hayawanin berarti semua makhluk hidup ya, selain tumbuhan, selain manusia. Itu berarti kewan. Wanabatin lan cecukulan. Wajamadin lan benda kang mati atau benda kang padat. Benda ciptaan Allah langsung tapi benda mati, atus tanah, atus watu dan lain-lain. Jauharin lan benda kang abstrak, benda sing lembut yang tidak bisa kita lihat secara langsung tapi ada. Wa ardin lan benda kang nyoto atau kang konkret
benda yang bisa dilihat langsung. Wa mudrikin, lan benda kang immateri, hampir sama dengan jauhar tadi. Wa mahsusin, lan benda kang materi. Yang mudrikin itu ada tapi immateri. Kalau mahsusin ada jelas materi, bisa dilihat. Hadisun iku barang kang anyar utawa makhluk. Jadi kalau dalam ilmu tauhid, hadisun itu maknanya adalah benda yang baru. Maksudnya benda baru itu benda yang ada permulaannya. Jadi kalau benda ada permulaannya itu disebut dengan benda baru. Sama halnya dengan alam. Jadi alam itu meskipun kita tidak tahu kapan dimulainya alam, tetapi alam termasuk hadisun, termasuk benda yang baru. Kebalikan hadisun adalah qadimun, benda yang terdahulu. Jadi Allah itu punya sifat qadim, maha dahulu tanpa awal. Nah kalau alam itu baru. Kok disebut dengan baru padahal kita tidak tahu kapan terbentuknya alam? Ya karena alam ada awalnya, maka disebut dengan baru. Bahasa Arabnya baru dalam ilmu tauhid itu hadisun, benda yang baru. Maksudnya makhluk diciptakan, bukan khaliq, pencipta, bukan. Ikhtaro'a kang ndadekake hu ing hadisun bi qudratihi kelawan kekuasaane Allah. Ba'dal adami ing dalam sakwuse ora ana. Ikhtiraan kelawan nyiptakake tenanan. Jadi ngene. Alam itu pernah tidak ada. Bahkan waktu dan ruang itu pernah tidak ada. Nah, setelah Allah menciptakan yang diciptakan terdahulu, ya mulai dari menciptakan Nur Muhammad, mulai dari menciptakan ruh, akal, kemudian malaikat dan alam dan seterusnya, kemudian baru menciptakan yang namanya alam. Lah, proses penciptaan alam baru muncul namanya waktu. Ya, zaman seiling bahwa waktu itu kan tergantung dengan pergerakan matahari. Lah matahari belum ada, berarti kan belum ada waktu. Mangkane besok teng akhirat itu kan matahari sudah tidak ada. Jadi matahari sudah binasa karena kiamat. Jadi besok di akhirat itu kayaknya waktunya berbeda, bukan kayaknya, mestinya berbeda dengan yang ada di dunia. Jadi sehari di akhirat itu mungkin beribu-ribu tahun di dunia. Lah besok hitungannya hitungan akhirat. Jadi kalau semisal ngapunten jenengan nggadahi dosa, terus mlebu neraka, katakanlah sadina, niku koyok beribu-ribu tahun di dunia. Tapi kula panjenengan sing muslim mukmin iki punya keyakinan mergo iki bab tasawuf. Pokoke nek enggak ada iman pasti mlebu swarga. Bab tasawuf kok. Nek fikih wah, engko sik duwe dosa yang bener kok dhisik. Tahap ini bab tasawuf iku pokoke duwe iman pasti mlebu swarga. Kapan? Ya tergantung. Tergantung nek sampeyan gak duwe dosa sama sekali utawa dosane di ngapura, ya langsung. Nek sik duwe dosa ya mampir, wajar lah diperiksa dhisik. Nah, periksa ndok gone al-mauqif atau pada mahsyar. Nah, pangeran kok cocok, wah aku seneng karo arek iki cocok. Ya ana dosane tapi kok gelem tobat. Gelem ngaji barang. Ya wis dosane ilang, cocok aku. Lebokno swarga. Berarti aman. Tanpa mampir ndok gone neraka. Monggo. Lah, kalau kita punya dosa yang tidak diampuni oleh Allah, mergo gak geduga. Arek iki asine ngono ya sregep-sregep salat ya. Ngajine ya oke senajan teko kari. Tapi kok nglarakno wong terus. Soale dosa nglarakno wong iki gak iso disepuro nek gak njaluk sepuro. Makane tapi ngene kok aja diremehno ya. Engko nang ngene, wah. Tak susun pangeran wae. Mbek menungso aman tapi pangeran wae aja ngono. Maksud kula ngeten. Dosa kalih menungso niku sampean aja diremehno. Senajano mek mendelik tok. Kadang kita iki gak larane apa ya gak ngrasani, ya gak ngomong elek, ya gak maidu. Mek mendelik tok, petuk arek liwat mendelik. Lho, mek mendelik tok iku kadang larane ati.
Wong sampean sodok mungso ya. Sopo ya? Alah kok ora mendelik lho, wis nglarakno ya. Tapi nek bolone ya aman. Kok arek kok mendelik iku seneng aku sawangane lah, arek bolone. Tapi nek sodok mungso ya mendelik tok nglarakno ati. Jadi perkara cilik ya aja diremehno, dosa cilik aja diremehno. Ya, amal cilik ya aja diremehno. Hampir sama dengan ngaji yang ada di masjid itu ya. Kula lajengaken. Ba'dal adami wa ansha'ahu ba'da alam yakun syai'an. Wa ansa'alan nyiptakake sapa Allahu ing haditsun. Ba'da alam yakun ing dalem yen to ora ana syai'an iku suwiji-wiji kok kaenak ngono. Ba'da alam yakun ing dalem yen to ora ana apa haditsun syai'an iku rupa suwiji-wiji. Maksudnya hampir sami kali wau. Terus sebelum diciptakannya sesuatu berarti asalnya adalah tidak ada. Jadi kula panjenengan iki asalnya tidak ada terus menjadi ada. Dan kapan-kapan mungkin terjadi jenengan tidak ada lagi. Dalam artian apa? Bolak-balik kula sanjang niki. Yang kekal itu hanya Allah. Jadi benjing teng akhirat. Akhirat itu waktu. Bisa jadi akhirat tidak kekal. Tapi ya Allah tidak sedolim itu. Lah koyo jenengan gak ono gunane. Lah iku aku lak gak ono gunane. Ngamal apik ya amun yamin kok moro-moro nduk akhirat ilang ngono kan. Tidak sedolim itu. Tapi kita wajib meyakini bahwa akhirat juga tidak kekal. Yang kekal hanya Allah semata. Idkana krono ono apa hadisun fil azali yang dalam zaman azali. Zaman hanya ada Allah saja, itu namanya zaman azali. Maujudan iku den ciptaake wahdahu hale suwijine Allah. Monggo pinarak. Waalaikumsalam. Walam yakun lan ora ono ma'ahu sartane Allah wairuhu apa liyane Allah. Sing dimaksud ngeten. Jadi Allah pada zaman azali menciptakan apapun tanpa butuh perantara apapun. Lek sakniki teng donya kan menurunkan rezeki lewat perantara malaikat Mikail. Malaikat Mikail pun ndak langsung jeglek terus ngeteri duit sampean mboten. Lewat ikhtiare sampean. Ikhtiare sampean itu kadang ya ora mbus usaha tok. Kadang lewat bose sampean. Bos sampean kadang gak wong Islam tok, iso uga wong kafir. Kula niki enggak ada akun channel YouTube. Kadang-kadang kula dibayari kali YouTube. Sing bayari mboten tiyang Islam, tiyang kafir nih. Lho, hukumnya piye? Kok nang haram. Aja nemen-nemen biasa wae. Mboten napa-napa. Jadi kita urusan bisnis dengan orang kafir tidak apa-apa. Dalam sebuah sejarah disebutkan ada salah satu masjid pada masa Nabi. Itu yang menjadi arsitek itu orang Kristen, orang non-Muslim, orang kafir. Kayaknya Nabi biasa-biasa saja. Ya digaji biasa. Kayaknya Nabi juga dagang dengan orang kafir biasa-biasa aja. Jadi sing tak maksud ngeten. Jenengan tiyang sae, wong sing apik. Semisal ana wong kelakone Allah, sampai wong kafir. Aja rumangsa apik dhewe, biasa-biasa wae. Jadi terkadang amal sampeyan sing garai sampean dadi wong apik, terus rumangsa apik. Niki malah bahaya kira. Iso-iso ngrusak amal sampean dhewe. Jadi biasa-biasa wae. Sampeyan mandeng wong liya ya biasa-biasa wae, mandeng awake dhewe biasa-biasa wae. Fa'ahdatsa mongko ndadekake sapa Allah al-khalqa ing makhluk idharon krana munculake likudratihi marang kekuasaane Allah. Allah menciptakan makhluk itu bukan karena Allah butuh terhadap makhluk, tapi sebagai perwujudan kekuasaan Allah. Allah punya sifat maha kuasa. Akhirnya bisa menciptakan segala sesuatu. Bukan karena Allah butuh terhadap mereka, tapi bukti kekuasaan Allah. Wa tahqiqun lan nyatakake lima marang barang sabaka kang wis disi apa ma min iradatihi saking iradaya Allah. Plus sebagai bukti perwujudan atas iradahnya Allah.
Jadi Allah sudah punya iradah sejak zaman azali, sejak zaman belum ada apa-apa sama sekali. Iradah itu kehendak Allah. Jadi kehendak Allah sudah ada sejak zaman azali. Ya, sudah ada iradah, sudah punya kehendak. Nah, kehendak itu terbukti hari ini. Nek di gawe rangkaian ngoten-ngeten. Jadi Allah punya iradah dulu. Iradah ini turun menjadi qadha. Qadha ini masih belum dipraktekkan nggih. Qadha baru berupa ketetapan, dicatat. Kok film ngono skenario. Dicatat dulu. Dalam qadha di Lauh Mahfuz sana. Kemudian qadha itu dipraktekkan hari ini. Namanya takdir. Jadi iradah ditulis dalam bentuk qadha, kemudian dipraktekkan dalam bentuk takdir. Lah, ngeten iki mungkin pernah saya terangkan juga. Jadi secara hakikat takdir nggak bisa dirubah. Karena apa? Karena sejak zaman azali sudah dikehendaki oleh Allah seperti itu, dicatat di Lauh Mahfuz dalam bentuk qadha, dipraktekkan dalam bentuk qadar. Hakikatnya tidak bisa berubah takdir itu. Padahal Kanjeng Nabi pernah mengatakan sendiri, pernah ngendikan ada 3 perkara yang bisa merubah takdir. Niku mek koyok-koyok ngono ae. Yang pertama kan silaturahmi, baleni malih. Yang kedua sedekah. Yang ketiga adalah donga. Donga, silaturahmi, kalau sedekah itu bisa merubah takdir. Niki nek dihitung-hitung mulai dari zaman iradahnya Allah ya ditulis ngono. Jadi meneh aku nakdirno bocah iki kira-kira lara. Ternyata kok gelem donga, akhirnya tak rubah dadi waras. Ya ngono, takdir iradah Allah ya ngono. Jadi secara hakikat gak bisa dirubah, secara syariat koyok-koyok takdir bisa berubah. Jadi makanya nek wis wong wis ora ngeten iki ndonga bisa gak biasa-biasa ndonga. Nek kira-kira kok iki mungkin berubah donga, nek kira-kira kok sodo angel, nah kok sodo kepengin ya teko donga ngono ae. Engko nek gak biasa-biasa mungkin Allah gak takdir, gak nakdirno. Bukti sifat maha napa ku? Akbarnya Allah, maha kuat, maha besarnya Allah. Sama perintah gak iso, buktinya sama donga ya gak ijabah. Nek pas wae sampean ndonga kok diijabah. Oh, iki berarti bukti sifat rahime utawa rahmane Allah. Welase nanggone sampean ndonga diijabah. Akhirnya ndonga diijabah tetap bersyukur, ndonga gak diijabah ya tetap bersyukur karena sama-sama itu pemberian daripada Allah. Walima lan marang barang hakko kang nyoto apa ma fil azali yang dalam zaman azali. Min kalimatihi saking kalimatnya Allah. Maksudnya qadha'i Allah. La li iftikorihi ora krana butuhe Allah ilaihi marang ma. Wa hajatihi lan butuhe tegese butuhe Allah. Seperti tadi sudah saya terangkan, jadi Allah bukan butuh terhadap makhluknya. Jadi Allah menciptakan segala sesuatu bukan karena butuh terhadap yang diciptakan, tapi memang itu bukti iradahnya Allah, bukti kekuasaan Allah dipraktekkan dalam bentuk menciptakan segala sesuatu. Jadi bukan karena bukti Allah butuh panjenengan boten. Makanya jenengan donga terus diijabah, aja kemenyek. Kadang-kadang istidraj, kadang-kadang bener-bener rahmati Allah. Ini istidraj bahaya, mergo dilulu. Ini rahmat alhamdulillah. Berarti sama disayang karo pangeran. Tapi kula nate ngaos tunggal kitab pas wancin Ramadan, wonten perkataan ngeten. Sing terjemahe ngeten. Ana wong kok rumangsa, aku iki disayang pangeran ya. Iku mboten soto mboten tepak nih. Iku mangke klebet teng kategori sifat ujub. Jadi nggih biasa-biasa mawon. Jadi ampun ngantos jenengan koyok-koyok. Dhewek iki lho disayang pangeran. Lho ngoten niku koyok remeh. Tapi mangke klebet nang gone sifat ujub. Rumangsa dadi wong apik terus diwelasi pangeran. Iku mboten angsal. Makanya kula kadang semakin banyak kitab yang saya kaji, akhirnya semakin biasa-biasa mawon. Yes, biasa-biasa wae. Ya gak ambisi apa-apa, ya gak ngerusul apa-apa, biasa-biasa wae.
Tapi nek pas wae suwe gak nyekel kitab, ya kadang sotok ngrusul barang. Kok bendina gati dhuwit wae yo lho, kadang yo ngoten barang. Kadang yo syukur barang. Iki mung ngono di dhuwit tambah gak karo-karuan iki, enak gati dhuwit. Lho omah tur wae ngaji wae. Nah, kadang yo malah syukur ngono. Wa annahu lan sak temene Allah mutafadzilun iku paring anugrah bil khalqi kelawan makhluk. Wal ikhtira ilan nyiptaake wa taklifi la an wujubin wa taklifi wa taklifi lan anduweni tanggung jawab la an wujubin ora krana kewajiban. Allah menciptakan itu bukan kewajibannya Allah ya. Tapi kembali seperti tadi karena bukti kekuasaan Allah. Wa mutatawilun nggih, wa mutatawilun lan paring anugrah bil in'ami kelawan pira-pira nikmat wal islahi lan pira-pira kemaslahatan la an luzumin ora krana kewajiban. Balik malih Allah menciptakan segala sesuatu bukan karena kewajiban, tapi bukti Allah memiliki banyak kenikmatan, banyak sifat rahmat, terus menciptakan segala sesuatu. Wa annahu lan sak temene Allah lau sobbalamuno nurunake sapa Allah alaihim ing atase khalqa utawa khalqi. Monggo-monggo pinarak. Wah, manten anyar iki. Anyar talawas ya. Lau soba lamun nurunake sapa Allah alaihi mengatasi khalqa al adzaba ing siksa soban kelawan nurunake tenanan lakana mongko yektine Allah minhu saking soban adlan iku anduweni sifat adil. Lamun Allah iku kok nyiksa nanggone makhluke bukan karena Allah itu gedeng karo sampean mboten, itu bukti sifat adile Allah. Lawang mari maksiat ya disiksa ya wajar ya. Lho Pak, kula mboten nate maksiat Pak. Kula niki apik-apik mawon, sae-sae mawon. Kok diazab Allah kalian ngeten semisal. Lho iku berarti sampean niku pasti punya sifat sing Allah seneng. Sampai sampean diuji, dinaikkan derajat panjenengan. Tempurpuh naudzubillah wonten musibah berupa banjir semisal. Mungkin enggak berupa banjir. Yes, naudzubillah lah. Dilala kok banjir. Bagi wong sing ahli maksiat, iku siksa. Bagi wong sing gak tau maksiat blas wong apian, iki ujian. Munggahno derajate sampean. Nek sabar tambah munggah, nek gak sabar ya tambah medhut. Bagi wong sing bener-bener ati resik, oh tambah syukur. Wah, tepaan iki aku di banjir. Gak lapo-lapo, tambah oleh ganjaran. Kan enak wong diuji nang sabar tabah tambah oleh ganjaran. Nah sampean manfaat tuh wah, paan banjir mancing wae gak usah kerja. Lho. Tambah disyukur sempat tambah seneng. Jadi gak ngerasa diuji, nek diuji kadang sik ngerasa loro cah, tapi tak betah-betahane wong teko pangeran. Lah iki diuji. Tapi nek wong wis dimai sesuatu terus tambah syukur, wah iki wis di atas rata-rata iki. Lah kadang jarang wong sing pertama iki jarang. Rata-rata saya merasa diuji. Jadi asine gak betah, tapi dibetah-betahno. Bahasa Arabe sabar. Sabar itu loro, tapi dibetah-betahno. Pak, apakah sabar ada batasnya? Memang ada batasnya. Sabar ada batasnya. Sanduru sabar wonten sifat khilmun. Nah ini baru yang tidak ada batasnya ini. Jadi khilmun itu syukur tambah. Jadi ini diparingi sesuatu yang tidak enak malah syukur. Alhamdulillah. Digolek hikmah. Aku diparingi ini mungkin karepe Allah mungkin ngene digolek husnudzon kali Allah. Sifat khilmun. Nek sik sabar iki sik loro tapi dibetah-betahno. Gak sampai ngelakoni maksiat. Diparingi gak duwe duit mboten sampai nyolong, dibetah-betahno. Nek sing kategori azab gak dime duit nyolong. Ngerampok. Korupsi, bahasa kerennya korupsi. Korupsi nah sampai 1000 T gitu. 900 T gitu. Diki apa wae ya Allah. Iki kandang. Wa ana hulan sak temene Allah
Yuthibu iku ngganjar sapa Allah ibadahu ing pira-pira kawulane Allah ala taati ing atase ketaatane, ing atase pira-pira ketaatane. Karoman krana mulyaake. Jenengan ngelakoni ketaatan berupa salat semisal. Salat niku ketoke remeh, padahal lho kono sampean niku wis mengalahkan hawa nafsu sampean. Hawa nafsu niku termasuk makhluk sing paling berbahaya, tapi tidak boleh dibunuh. Harus dikendalikan. Nek dibunuh sampean melu mati. Nah, nafsu itu keinginan. Nah, nafsu keinginan. Kepengin mangan, kepengin rabi, pengen duwe-duwe akeh, kepengin enak-enak. Itu nafsu. Dibunuh jangan, nih dibunuh sama mati. Gak kepengin ambekan apa mati sama. Gak kepengin mangan mati sama. Harus dikendalikan. Ndak apa-apa dituruti tapi dikendalikan. Wah kok gak betah karo arek wedok rabi ya. Mas iki cocok ya. Nah, berarti kan dikendalikan dengan menikah. Sitok ae Mas, ojo jajan wis iku ae kan ngono. Itu namanya dikendalikan. Kepengen mangan, ya mangan. Tapi ada batasnya. Batasnya apa? Mangan sing halal. Mangan sing cukup kanggo wetenge sampean aja berlebihan. Wong mangan ku cukupe sak piring, kok imboe sampe sak wakul. Tapi iki relatif iki. Ana wong sing maine pas sak wakul ya ono. Gak apa-apa nek pas kulo ngono tapi ya. Mari ngecor. Apa-apa yang sudah terbiasa. Tapi umumnya wong biasa mangan kan sak piring, ya tanduk sak idik sak wajare. Jangan berlebihan. Terus maem ya maem sing halal. Aku kepengin mangan sate. Dadak ngorok wedhuse sapa kon. Dicolong lho. Wah iki berarti sampean sudah melakukan yang tidak baik berlebihan wis. Jangan. La bil istihqaqi, ora kelawan ngehai peluzumi lan kewajiban. Jadi semuanya itu bukan kewajiban bagi Allah, bukan keharusan bagi Allah, tapi itu kemuliaan dari Allah. Jadi jenengan ampun ngantos terus rumangsa aku apik pasti aku sugih, belum tentu. Jadi jenengan diparingi apik nduk donya sifate kelakuane terus sampean ngomong pasti aku sugih, belum tentu. Sampai benjing tak akhirat aku pasti mlebu swarga niki sik dereng asal iki. Husnudzon boleh teng Allah, tapi memastikan saya pasti masuk surga mboten angsal. Karena napa? Niki dasare. Itu bukan kewajiban bagi Allah. Jadi Allah tidak wajib memasukkan diri jenengan teng swarga gara-gara ngamal sampean, mboten wajib. Saman hitung mawon. Urip panjenengan niku katakanlah 100 tahun. 100 tahun niku cara digawe minimalisir hidup 1 hari lah. 1 hari ku saman film pirang jam. Normality yang kan 8 jam. 8 jam ya. 8 jam niku berarti 24 jam dibagi 8 berarti 1/3. Ya, 1/3-nya hari. Itu kan berarti 28 jam. Berarti nek umur jenengan niku 100 tahun berarti 1/3-nya berarti 33 tahun turu. 33 tahun turu misalnya. Karek 63 sekian tahun, 64 lah. 66 ya, 66. 66 tahun itu jenengan 67 lah sekitar sakmono lah. Jenengan digawe sing gak berupa ibadah pirang tahun. Kok gawe sedina. Sampeyan salate pirang jam sedina? Ana sak jam. Salat 5 waktu lho ana sak jam. Sak salatan pirang jam? 5 menit? Di rata-rata 10 menit ya? 10 menit, berarti 10 menit kali 5 berarti sekitar 50 menit, gak sampai sajam ya. Gak sampai sajam. Kalau dikali sampai 100 tahun, ketemu piro men? Berapa itu? Ya 100. Lah iku sama njaluk ganjaran berupa surga selama-lamanya. Ya pengiran yang guyu kan iku sapa ngono. Sembayang kadang gak khusyuk, kadang yang kepeksa, ya kesusu barang. Kan wae kerja kan kesusu. Kadang yo sampai telat. Lah kok njaluk ganjaran swarga salawase lho. Nek gak mergo sifat rahmane Allah gak ngarah. Gak ngarah Allah paring jenengan mlebu swarga salawase.
Mesti ana batese. Ya sesuai lho, wong sampean nduk donya mek sakmene taun kok ya swarga sakmene taun. Nah, mesti ngoten. Tapi Allah mboten. Binjing jenengan teng swarga niku sak lawase. Ya iku makane sifat rahmane Allah, makane aja mlete-mlete. Biasa-biasa wae. Apik ya biasa-biasa wae. Elek ya aja terlalu ngersul, biasa-biasa wae. Nek rumangsa elek ya nang tobat, rumangsa apik biasa-biasa. Soalnya mulai nanggone bab tasawuf. Jadi lho kene nek nang tasawuf, tapi selamat ndok kawit-kawitan kan ana dasarane. Iku koyok-koyok fikih gak pate kanggo. Tapi mboten nang sampe mboten. Jadi koyok-koyok mawon, mboten sampe mboten kanggo, tetep kanggo. Tapi mboten nemen-nemen ngoten. Sampai jenengan wonten tiyang imami. Lah kok semerap ana dawa ndeke sing kurang tepak. Ngapunten, Cak Nasirul semisal imami. Tak maca apa sok kurang dawa saithik utawa kedawan saithik. Iki nek wong tasawuf biasa-biasa wae. Wong Allah weruh. Tapi nek wong fikih mesti nyalahno. Gak dadi sembayangku. Mesti ngono sampean. Batal. Balane maneh. Lah. Nek wong tasawuf biasa-biasa mau, santai. Pangeran weruh. Ngoten. Lah makane kudu dikombinasi. Ya tasawuf dipelajari, ya fikih dipelajari. Ben dadi wong sing seimbang. Ora terlalu fikih, ya ora terlalu tasawuf. Ngono terlalu tasawuf Mas, cah. Ya ono nglakoni dosa tambah di sepuro akhirnya. Ae, mendem bareng-bareng. Pokoke tetep mukmin, malah ngono kan kok. Sing penting sik mukmin. Diantar ngono ae ya gak ngono lho. Ya ono syariat ya ono tasawuf rek. Wa nahulan sak temene kelakuan nggih, bener nggih. Wajib hakuhu apa hae Allah. Fit taati ing dalam ketaatan bil ijabi kelawan majibake ala lisani anbiyaihi ing atase pira-pira ing atase lesane pira-pira nabine Allah. La bi mujarradil akli ora kelawan dhewenane akal. Walakin ba'atsa lan tetapine ngutus sapa Allah ar-rusul ing pira-pira rasul wa adharolan mertelaake sapa Allah sidqahum ing benere anbiya bil mukjizati kelan pira-pira mukjizat adh-dhahirati kang pertelo. Yes. Iku mus hakikat nang tasawuf. Saiki nanggone syariat maneh. Meskipun jenengan iki wajib mentaati perintah-perintahnya Allah, tapi tetap sampean kudu percaya dengan apa yang diucapkan oleh Rasul. Lah percaya tok. Tapi mboten pengen mendalami. Aku percaya karo pangeran aku. Tapi sembayang ya sudah rasa-rasen aku. Ngaji barang ya rasa-rasen. Ya saulan pisan atau setahun pisan lah ngajine. Niki kurang pas. Mergi napa? Mergi jenengan bukti panjenengan iki bener-bener taat marang Allah, iku ya kabeh dilakoni. Senajan secara fikih koyo beratno tetep dilakoni. Sembayang ya kudu wudu dhisik, wong iku syarate. Sembayang ya kudu panggonane suci dhisik. Sembayang ya klambine kudu bersih dhisik, suci dhisik. Ora mbus moro-moro langsung, pokoke salat pangeran weruh. Wah hakikate pangeran weros, najis-najis dilarak wae mboten. Tetep fikihnya harus dipakai. Fabalahu mongko nyampeake sapa rusul amrohu ing perintahe Allah wa nahyahu lan larangane Allah wa adahu lan janjine Allah wa wa'idahu lan ancamane Allah. Sing nyampekno ilmune Allah iku lewat rasul. Lah rasul iki diturunno nanggone murid-muride jenenge sahabat. Sahabat ngulang nanggone murid-muride jenenge tabi'in. Tabi'in diulang nang murid jenenge tabi'in. Tabi'in diulang nang murid jenenge ulama-ulama apa salaf. Ulama-ulama salaf diulang nang murid jenenge ulama kholaf. Ulama kholaf nanti muncul ada Imam Syafi'i. Terus mudhun sampai nanggone apa Imam Hambali, terus mudhun sampai nanggone Mbah Hasyim Asy'ari. Medhun malih sampai nanggone Mbah Juwaini. Iki nasabi kula panjenengan. Medhun malih teng Mbah Ghafur. Mbah Ghafur ngucal kula mulai sing paling goblok dhewe. Terus sakniki ngulang panjenengan. Jadi harus ada syaratnya.
Jadi ngaos niku sing apik niku kedah wonten sanate. Senajano ada kiai yang mungkin sanatnya ndak tahu. Tapi dia bersanat tapi ndak tahu sanatnya. Jadi kula panjenengan kadang ngaji saking mriko tapi sing kok gak apal sanate kok gak apal sing iki apal sanate. Jadi nggih ampun ngantos ngremehno. Wah, karena sanate gak usah mboten, tetap diambil ilmunya. Kadang kita tidak tahu saja sanatnya. Fawajaba wong wajib alal khalqi ngatasi makhluk tasdiqahum ing benerake rusul fima ing dalem syariat utawa agama ja'u kang teka sapa rusul bihi kelawan nggawa ma. Maka kita wajib meyakini apa saja yang dibawa oleh rasul, yaitu syariat-syariat Islam. Makna kalimatu tsaniyati utawi iki ku maknane kalimah lorone syahadat. Biasanya sing dibahas itu kan 2 kalimat syahadat. Iki gak sing dibahas kan ada 2 kalimat. Lah kalimat yang kedua yang dibahas. Kenapa kita harus membahas kalimat yang kedua daripada syahadat? Monggo dibahas sareng. Wahya utawiya kalimatu tsaniyah. Asyhadatu iku syahadat lirrasuli marang Rasulullah. Shalawatullahi utawi tambahi rahmat takzimi Allah. Wa salamuhu lan donga keselamatane Allah alaihi kumuga-muga tetep ing atase Rasul. Yang dimaksud dengan kalimah tsaniyah yaitu syahadat yang kedua, yaitu mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu namanya kalimah tsaniyah. Jadi kalimah syahadat yang kedua. Wa anna lan satemene Allah taala ba'atha iku ngutus sapa Allah ar-rasula ing rasul. An-nabiyya ing Kanjeng Nabi, al-ummiya kang ummi. Ummi itu tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Ini ono hadis lah Nabi kok nulis surat, iku berarti hadis saya yakin salah. Saya yakin salah karena Nabi tidak bisa menulis, tidak bisa membaca. Pak terus nyuratane pripun ngongkon sekretarise nek mboten Zaid bin Thabit nggih ada nanti siapa yang lain. Yang saya ketahui ada Zaid bin Thabit. Itu apa Sayyidina Ali. Itu salah satu juru tulisnya Nabi ketika mau menyurati ke raja yang lain. Atau kalau misal disurati sama raja yang lain, yang baca ya kalau tidak Sayyidina Ali ya Zaid. Nabi ini ada surat ya diwaca. Lho Pak, anaknya Nabi kok iso mengucapkan apa jenenge Al-Qur'an, menyampaikan wahyu. Lah itu bukti bahwa Al-Qur'an itu bukan karangan Nabi ngono lho. Wong maca gak iso nulis gak iso kok. Al-Qur'an ya jelas bukan karangan Nabi. Itu dari Allah lewat perantara malaikat Jibril terus disampaikan kepada umatnya. Baru dicatat. Al-Qur'an zaman Nabi gak rupa sak jilid ngono mboten. Al-Qur'an zaman Nabi ku sahabat apal, kanjeng Nabi yo apal, terus dicatat dalam lembaran terpisah. Ana sing ndok gone balung, ana sing ndok gone kulit lulang, ana sing ndok gone kulit kayu, ana sing ndok gone watu. Macam-macam. Dadi ini ana wong ngomong tahlilan bid'ah. Wah, kata-kata Al-Qur'an itu bid'ah. Zaman Nabi tidak ada. Al-Qur'an sak jilid tidak ada. Jadi Al-Qur'an itu dihafalno. Ono rencok-rencok tulisannya. Tidak jadi satu. Jadi sampean santai wae. Nek ana wong rokno sampean tahlilan iku bid'ah lho, sik bid'ah Al-Qur'an ta. Jadi santai wae. Al-Qur'an sudah mulai dicatat itu periodenya Sayyidina Umar. Abu Bakar baru ada ide, tapi Abu Bakar tidak berani. Ojo dicatat rek, kanjeng Nabi biyen gak ngongkon kok, gak wani sian. Sayyidina Umar sempeng sian. Abu Bakar sedo, Sayyidina Umar baru berinisiasi. Ayo dicatat iki, dikumpulno. Dikumpulno pun sek gurung sempurna. Baru sempurna ketika Sayyidina Utsman. Makanya Al-Qur'an itu sebutnya kan Rosem Utsmani. Karena sudah mulai sempurna di zaman Utsman. Tapi guru ono titike, guru ono harokate. Jadi melungker kok cacing melungker. Iki nih wong gak hafal tetep gak iso maca. Jadi orangnya ndak hafal Al-Qur'an tetep ndak bisa baca. Jadi bid'ah gak usah ada titik harokat dalam Al-Qur'an. Iku ya bid'ah padha wae.
Tapi ndok purba kowe gak sepiro. Ndok kono-kono ndak ado kono kowe akeh. Jadi sholawatan bid'ah, istighosah bid'ah, tahlil bid'ah. Raimu ya bid'ah padha wae. Zaman Nabi gak ono. Kayak ta Mas. Raimu ndok zaman Nabi gak ono. Padha bid'ah ngono. Jadi biasa-biasa wae. Al-Hadi kang paring pituduh, Al-Quraisy kang bangsa Quraisy. Jadi suku Quraisy Nabi Muhammad iki. Muhammad dan rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Birisalatihi kelawan risalah utawa kerasulane Nabi Muhammad nggih. Ila kafatil Arabi marang sekabehane utawa umume wong Arab wal ajami lan liyane Arab. Nabi Muhammad memang lahir di Arab, tetapi Nabi Muhammad itu untuk semua umat. Jadi selain Arab pun oke. Sampai-sampai orang-orang Arab itu sangat terkagum-kagum dengan orang Indonesia. Indonesia itu tidak ada sejarahnya Nabi di Indonesia, tidak ada. Ya. Tetapi Islam terbanyak di dunia itu Indonesia. Terbukti nggih. Kuota haji di Indonesia terbanyak. Wes terbanyak sik ngantri. Iki mungkin ana sing ngantri saniki. Ngantri haji iki. Minimal ngantri donga lah ya. Meskipun gurung daftar ya. Nah. Ngantrinya sampai harus ngero 36 tahun. Mbok saiki piro kan? 26. Aku tahu kering 40 tahun. Berarti Indonesia gak wong kiri ya. Sugih kabeh. Sugih kabeh, cuman yo gak syukur. Akhirnya ngaku kiri. Gek mari gajian ngomong gak di duit. Gek mari gajian, cek gak diutang jare. Terus ngomong gak di duit, cek gak diutang apa? Mun ngomong duit tambah diutang. Akhirnya gak di duit temen sampean sama ngomong-ngomong dhewe. Masane gak di duit ngomong di duit. Di duwe akeh duitku tapi gurung cair. Kata-kata adalah doa ya. Jadi jenengan nek saged seringlah berkata-kata positif. Sotok gak sehat ngomong sehat. Sehat, alhamdulillah. Sehat ya mek sotok pilek. Tapi di sini sehate. Lagi toto pilek ngomong, wah, aku gak enak kabeh aku. Untut gak iso metu. Untut gak iso metu biasa wae ngono. Ya ngombe apa kono lho kok. Untut gak iso metu diomongno. Wal jin lan jin. Kanjeng Nabi termasuk ya nabi ne jin. Wal insilan manungso. Hadi jin Islam niku kathah. Sayangnya aku gak iso ndelok jin. Samaan kok iso mungkin ndok kene ya ono samaan. Soale biasanya jin Islam nek ono pengajian yo nderek ringekno. Tapi aku gak iso ndelok aku. Mek mungkin ono ngono. Tapi coba wedi yo. Mek mungkin ono. Perasaan wedi wae. Bisa ngaji. Bare jin-jin. Jin Islam biasanya kepingin ngaji. Nah ini ana menungso kok gak kepingin ngaji ya, mbok. Jin Islam. Fanusiho mongko den busek bisa roihi. Apa kelawan syariate Allah? Asyari'a ing pira-pira syariat illama kejaba barang kuriro kang den tetepake apa mah. Nabi diutus itu untuk menghapus syariat terdahulu. Jadi syariatnya Nabi Isa terdahulu itu dihapus dengan syariatnya Nabi Muhammad. Syariat Nabi Isa sembayangi saminggu pisan. Dina Minggu. Nabi Muhammad sembayangi malah 5 waktu dalam 1 hari. Oh, syariatnya Nabi Musa nek tobat bunuh diri. Syariatnya Nabi Muhammad boten tobat sama bunuh diri entek. Boten usah. Tobatnya boten sama bunuh diri, enteng. Saya kan semuanya bisa. Mek 3 syaratnya. Sing pertama ngucapno istighfar, gampang kan? Saiki sama ngomong langsung iso. Astagfirullah iso kan. Yang kedua, ati ini kudu getun. Gampang ya. Apa iso angel iki? Leren sih. Leren teko maksiate apa? Sampeyan kepengin tobat sangka ngrasani wong. Berarti leren. Istighfar, leren ke arah-arahan.
Terus atine rumangsa getun. Getun iki gak iso diomongno. Dadi nek sampean ngomong aku getun, belum tentu getun. Kadang acting tok. Nah, getun itu perasaan hati benar-benar tidak ingin melakukannya lagi. Pak, lah, semisal ngelakoni mana urusan dia. Jadi sampean tobat berkali-kali itu boleh. Ya. Mari tobat, maksiat mana? Tobat mana? Maksiat. Betul napa-napa. Kados, tapi aja diremehno ya. Kados ngeten. Bolak-balik tak critakno. Sepeda motor. Iku nek gak tahu sama numbah, cepet rusak lho ya. Yo naik, yo mbusi, gak tau diservis cepet rusak. Lah diservis, dicuci ku padha mbarek sampean tobat. Apik maneh, resik maneh, digawe yo enak maneh. Dan tambah awet. Sepeda sing sampean servis sampean umbah, luwih awet daripada sepeda sampean njowarno wae. Gak diservis, yo gak diumbah. Gelis bejate. Padha ati panjenengan, nek sampean servis yo bakal iso apik maneh. Servise ati rupa ngaji. Yo kadang yo diumbah. Umbahe sampeyan lewat istighfar. Umbahe ati sampeyan istighfar, servicing sampeyan ati sampeyan lewat ngaji. Lah kadang wong iku ninggalo perkara loro iki. Ya sampeyan bayangno kok sepeda motor sampeyan tuku anyar sampai 5 tahun wis gak susu 5 setahun. Gak sampeyan gawe terus, gak diservis plus gak diumbah. Wis mbok kaya apa sepeda sampeyan? Setahun, apalagi sudah 5 tahun. Nah, sampean urip sampean berapa tahun ya? 30 tahun, 20 tahun. Harus rutin diservis hatinya lewat ngaji, rutin dibersihkan hatinya dengan istighfar. Jadi gue awet. Ati sampean iki awet. Meneh nek wis pejam bus warga resik kan kok aman. Resik Gusti aman kula niki. Istighfar setiap waktu, ngaji setiap minggu aman. Lah gak didosa mboten gak ada, ya langsung iki tikete swarga lho, kan ngoten. Wa fadzola lan paring sapa Allahu ing Rasul ala mlintu. Wa fadzola lan paring keutamaan sapa Allah hu ing Rasul hu ing Muhammad lintu hu ing Nabi Muhammad. Ala sairil anbiya ing atase sekarine utawa sekabehane pira-pira nabi. Nabi Muhammad adalah nabi yang paling mulia, yang paling utama di antara semua nabi. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allahu ing Muhammad sayyidal basyari ing dadi gustine menungso. Wa mana alan nyegah kamalul imani apa sempurnane iman. Bisyahadati tauhidi kelawan syahadat tauhid. Wa huwa utawiya syahadatu tauhidi qaulu la ilaha illallah iku ucapan la ilaha illallah. Malam yaktarin selagine ora den barengi apa syahadati tauhidi. Nah, klintu. Malam yaktarin selagine ora den barengi biha kelawan syahadati tauhidi syahadatur rasuli apa syahadat marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa utawiya syahadatur rasuli qauluka iku pengucap sira Muhammadur Rasulullah. Yes. Sampeyan tidak sah imannya nggih. Nek sampeyan syahadat, nek syahadat pertama tok asyhadu an la ilaha illallah utawa la ilaha illallah tok imannya tidak sempurna kecuali jenengan terusno Muhammadur Rasulullah utawa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makane babemu kan bab napa kalimat syahadah yang kedua. Jadi itu harus, dan nek jenengan bener-bener Islam itu harus mengucapkan kedua-duanya. Wong sing kafir kepengin mlebu Islam wis yakin pangeran tapi gurung yakin Nabi Muhammad gak sah imane. Soale ono wong sing ngono. Aku yakin pangeran iku ono dan pangeran iku Allah, tapi aku sik sanksi aku. Nabi Muhammad iku temen ta ora lah, sik gak sah. Imannya masih belum sempurna. Tapi wis lumayan. Nek ono sampean duwe kanca semisal wong kafir, wong non muslim, lah kok ngono? Lumayan ditampung aja diomeng. Lho gak sah imamu.
Goblok lho, sama sing goblok dhewe. Rangkul ae bisa ngaji tadi diapakno pun. Soalnya saya mending lho ya. Saya mending dia percaya Allah. Terus saya burung percaya Nabi ku saya mending daripada tidak percaya kedua-duanya kan. Eman kan ya. Jadi bikne sampean soto adoh ngopine sampean. Lah petuk ana kanca non muslim percaya pangeran, tapi gak percaya Nabi Muhammad dirangkul ae, dibatur ya. Dikandani diapi isih. Mungkin dia belum terbuka, kapan-kapan pasti akan terbuka. Kan lumayan wis gelem ngucapno kalimat syahadah yang pertama. Babe gak ada soto abot ya. Pun wektalipun telas mugi-mugi wonten guna manfaat iki. Cek pundi wae. Ya sik ana saiki Kas ya. Nggih saiki Kas. Oh pokoke saiki. Wa alzama. Lan tepake sapa Allah al khalaqa ing makhluk. Wa alzama lan majibake sapa Allah al khalaqa ing makhluk tasdiqahu ing benerake rasul fi jami'i ma ing dalam sekabehane barang. Ukhbiro akhbaro kang paring kabar sapa rasul anhu saking Allah minat dunya bayane saking perkara donya wal akhirati lan perkara akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Wonten pertanyaan? Monggo diwaos dari. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.